saya Nova Audia Muntiar dari kelas 12 F1A. Di sini saya akan menampilkan tugas video saya ngapal seni budaya. A few moments later. Ati iki kadung nyaman karo kowe sing tak sayang, rasane koyo pacaran nganti lali mung kekancan. Opo kowe ngrasake, opo sing tak rasake, jujur nyaman hubungan koyo